Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kanggo Riko. Kanggo kopi ne. Riko ra kanggo. Ya ngopi wae nek ra kanggo. Sing ono hang bisa ngalangi niat iki Mas Yota Samudro sun arungi Sing ono hang bisa biates diwalas iki Mas Yo ilang nyowo sun pelangi Parang piae sun lakoni kanggo Riko Sing ono hang pisa biates diwalas iki Mas yo ilang nyowo sun pelani Parang piaen sun lakoni kanggo Terima kasih.